Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du, para hadirin hadirat, para simbah-simbah, para ibu-ibu ingkang kula mulyakaken, dalu menika kula bingah luar biasa. Ternyata rimyatun min ghairi ramin, bukan sesuatu yang kita atur, yang kita harapkan, kita cita-citakan. Kula kok ketahuan beberapa nih ilmuwan, bahkan jago politik. Gus Muhaimin. Ya Allah, Gus Muhaimin niki termasuk barokai politikus Kiai Barokah. Inggih menika Al Mukarram Simbah Kiai Bisri Samsuri. Keranten beliau lah Jogang jagungan akhirnya gatuk menggatuk. Nggih, nggih. Metu sing jenenge Gus Muhaimin, Gus Halim dan lain sebagainya, dan kelihatannya apapun yang terjadi masih sangat menguntungkan Islam. Panjenengan sampun ngantos pubi politik, tidak mau dengan politik, tidak menyenangi politik, karena politik itu juga penting. Nizami dunia, nizami baladina, itu adalah wonten lebetipun politik. Bagaimana orang atau politikus mengatur politik Indonesia, tergantung wonten riku. Ini dalam segala hal, dalam masalah perjuangan, pembangunan, ekonomi, sampai ya Allah ngaji ini juga tidak lepas dari politik. Saman titeni mawon bahwa nanti sebentar lagi yang menjadi seter, menjadi simbol itu adalah para santri-santri, para kiai-kiai. Yakin ini. Mulane kula pun siap-siap. Iki engko gak usah nekani sapa-sapa. Pokoke sing pidato ya arek-areke dhewe, Gus-gus kuwi. Gawagis kan ibu bocah niki duwe istilah nawani. Nggih jamake nuning ya karepe. Basa Jawa mawon. Basa Jawa mawon. Nah, ini maksudnya supaya nanti tidak terlalu cakar-cakaran, tawur di dalam masalah politik. Sampai Gus Muhaimin ini kawan mboten kula undang, pada ada ingin tas undang aku. Ya Allah, demi untuk ketenangan, demi untuk ketenangan. Dan orang saya kira selama sudah kenal dengan saya, tahu kalau saya itu orang NU, senajan ora dedekne apa-apa karo pimpinan NU. Ning kula terang-terangan curiga. Nggih. Nalika pada suatu ketika kula ningali TV, ningali Gus Yahya damel kabinet NU. Tak delok Gus Said dan misanan-misanan yang lain, mereka kula pernah wong-wong iki lek roh Sayyidina Umar terang diseneni. Gitu Gus. Nggih, lha soalé terus pundi mboten wis diparingi kekuasaan, mandat, tapi akhirnya justru yang dituding itu al-aqarib, al-aqrab. Lah tiyang kan curiga. Soalnya wonten sing ngendikaken, wong dadi pemimpin itu memang harus hati-hati dan tanggung jawab. Siapapun, walaupun kiai, alim, alama, hati-hati. Sebab yang namanya adil itu adalah sesuatu yang sangat sulit dan mahal harganya. Orang bisa adil dengan orang lain,
Tapi harus berhadapan dengan saudara sendiri, bagaimana caranya adil itu? Wong kuwi dulurku dhewe gak tak weki ya apa. Lah ila akhiri ini. Kula sakbenane asale pun rada curiga. Batin dalam hati nanging kula niki mboten ngerti napa-napa. Saya kan la afhamu syai'an minas siyasah. Wis ngertine mek melok-melok ngene. Bahasane Gus. Kadung rada keramat tapi orang ngerti apa-apa. Wis apa wis bismillah. Penting keramat mawon. Ya penting keramat ae ditutuk nih sak katok-katoke. Mbung kowe iso tuku apa dilumpukne. Ya Allah. Tapi mugi-mugi perjuangane bolo-bolo nih khususan sing berbau NU berhasil dengan baik. Sebabnya menapa? Pondok ini adalah NU kecil. NU itu adalah pondok besar. Nalika semanten kula kalian Ki Hasyim Muzadi dipun timbali sareng-sareng kalian kiai-kiai 17 wonten Jakarta. Acarane mboten napa-napa, nggih namung dikelompokne terus dimaturi supados Mbah Yai setunggal-setunggal maringi dawuh senaosa sekedhik. Kula ngetrok-trok melok-melok sekali kadung teko kono. Sangune kadung teh akeh kan susah gak gelem. Wis bismillahirrahmanirrahim kula matur. Kula usul tenane tugase NU niku mboten wonten sing berat. Napa sing berat? Tugase NU menghidupkan pondok-pondok pesantren, ngramekne pondok-pondok pesantren supaya santrinya banyak dan pengajiannya semarak. Ojo enek pondok pesantren gaene pengajian. Nah, ini kula matur ngoten niku. Nomor kali masjid-masjid itu hendaknya diberi identitas. Iki masjid NU berarti iki ngangge kunut. Iki masjid NU berarti ngangge nawaitu. Akhiri ini usul saya. Pun niku mawon kali ini ngerame pondok pesantren. Aku ini orang keberatan jaluk bantuan supaya dibantu mboten. Nah ini ngaten niku. Mulane ya Allah, mugi-mugilah para rawuh kula panjenengan sedaya terutama warga yang NU itu benar-benar berhati-hati lan ngemuti. NU itu hakikatnya bukan politik. NU itu adalah cekelane para kiai-kiai. Sehingga kapan NU mesti nyang pondok. Kapan orang nyang pondok mesti dudu NU. Kadang-kadang kula gak ada pendapat ngoten. Utawa ya nyang tapi rada aras-arasen. Ngoten lho. Alhamdulillah. Mugi-mugilah NU niki tata. Kula niku senes tiyang pimpinan, tapi kula nyawang ini kadang-kadang sedih ngoten. Iki putra kiai-kiai gedhe, politikus kabeh, kok gak tata-tata ya apa ya Allah. Mbok jajal berjuang lillahi taala kula ngoten niku. Para rawuh khususipun para wali-wali santri panjenengan ningali piyambak hasil belajari lari-lari putra panjenengan kala wau milai awal ngantos sak mangkin ingkang prinsip panjenengan dongaaken mugi-mugi lari menika menjadi ahli ilmi ahli khair ingkang takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Bocah wedok-wedok terutama sing cantik-cantik kowe nek golek bojo sing alim sing ilmiah amaliyah ilmiah aja sampai saiki cara Magelang nggih sak kecekele aja ngono aja sak tapi dipilih tenan soale wong lanang ya penting kok penting lah nggih nasab itu adalah saking tiang jaler mulane kaya kula bin Jazuli bin Usman bin Sahal bin ilahi sekali lagi menyebutkan lanang-lanang ibune gak disebut padahal ibune ya penting soalnya terus terang mon golek ibu kaya ibu kula nggih angel mulane Kiai Hasan Firok karo Mbah Nyai Rodia ya rada susah soalnya golek sing kados Mbah Nyai Rodia mungkin ayanal sebab bunyai sing apa ya istilahnya
keplok karo Pak Yai iki ya langka. Pak Yai ini mengaji nih punya ini ndereke, mendukung dan lain sebagainya. Bapak niku nate nyun sewu cerita. Ngaji tenggene maratuwa biasane nek esuk disuguhi kopi. Mergo gak enek sing dicekeliane ngaji, kira-kira do pegel keluargane. Kopi niku mboten kopi, tapi jamu. Bukan tek jamu. Innalillahi wa inna. Dadi mestine nggih. Terus pundi kan. Padahal bapak niku demenane ngaji. Ten pundi mawon ngaji. Teng pondok pundi mawon pindah. La yazalu muta'alliman. Akhidan bil kutub. Lajeng haji. Lek haji niki mawon nggih pun critane nggih dawa. Sing ngajiaken Mbah Kiai Dunglo, Mbah Kiai Ma'ruf. Didangu Bapak. Kan ngeten Kiai Mojosari niku kan anu Gus. Termasuk ya ahli kasfi. Bapak niku didhawuhi namine kan Mas'ud Bapak niku aslinya. Mas'ud. Sampeyan lek pengen haji sampean miritne surat haji. La tatrukanna kulla yaumin suratal hajj. Niku pesene Mbah Kiai Mojosari. Diwiritne Bapak ijik seminggu. Bapak niku ditimbali Kiai Dunglo, Kiai Ma'ruf. Kiai Ma'ruf Dunglo, tengah kota Dunglo niku. Didangu kali Kiai Ma'ruf. Mas'ud dalem Mbah Yai. Kowe apa pengen haji? Inggih. Kowe apa duwe duit? Mboten. Lho lha piye? Duka men kendel sukut wis ngene ae. Sampean tak utangi duit tapi engko nek sampean wis teko Jawa maneh sampean balekne. Inggih matur nuwun sanget. Berangkat saya itu. Lah Mbah Kiai Mojosari niku maratuwane. Maratuwa angkat asline. Pun pesen kali Bapak Mas'ud sampean aja suwi-suwi ning Mekah. Sampean nek wis cukup bali Bapak kendel mawon. Ora muni nggih ora apa ya lene sukut Jabarkut niku. Bareng wis teko Mekah, roh ulama ad-Daraq. Ya Syekh Asy-Shinqiti dan lain sebagainya. Sampai ngantos akhir. Lah niki ya Allah, Masya Allah. Niku wau cerita sekedhik. Lek kula cerita niki mergi ngeten. Dek wau kula niku muter TV. Lah kok enek ceritane kok enek gambare Bapak puter maglek. Oh lah kok ceritane Bapak haji dan lain sebagainya. Masya Allah. Enek aku barang ning kono ngene. Pada suatu ketika dirawuhi Mbah Yai Majid, Mbah Yai Mundir ngaten teng mriki. Ngasta kitab hikam. Kula didhawuhi maos. Diskusi yang terjadi antara Mbah Mundir kali Bapak ngaten. Masyaallah. Kita kok angel kaya ngono. Angel rumangsa kula kok angel banget. Ya Allah. Mulane sakniki kula ngaji hikam. Kula takoni tiyang jenengan napa nate ngaos hikam nggih nate. Kula niki ngaos tengene Mbah Ki Hasyim. Soale kitab Bapak ditegeri. Kula ngaos kitab niki wonten ngarsanipun Mbah Kiai Hasyim Asy'ari Tebir. Nggih. Ali sahada pisanatin. Nggih. Alhamdulillah. Bapak kula koyai ngoten. Nggih alhamdulillah ngandel Gus. Alhamdulillah ketoke ngandel. Masyaallah. Mugi-mugi barokah sedaya. Anak-anak ngaji sing tenan. Lek iso poso barang iki ning pondok rasa mulah-mulih. Ya Allah, Masya Allah, ngaji tenan. Nggih. Akhire turu nganti sawal. Ngaten mawon. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lidallah. Yufran binama. Masya Allah. Al-Fatihah. Alhamdulillah lagi nanam ta'lim wa al-maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa li walidayya wal mu'minin amin ya rabbal alamin. Ghafurun nabiyina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam jamil anbiya wal mursalin minhum nabiyyullah Ilyas nabiyyul Khadir bal yamin malkan alim sallallahu
Ya Allah masyayikhina wa syaikhmal fi kutubina kuliman ajazana. Simbah Kiai Bedawi, Simbah Kiai Dalhar, ya Allah. Simbah Kiai Ahmad Jazuli, ya Allah, Masya Allah. Ya Allah, khifir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhu wa alina barakatihim wa ulumahum mazayahum wa karamatihim ya Rabb. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wal mu'minina amin ya rabbal alamin innaka antal rahim. Ya Allah aulatina azwajina talamidina wa tilmidatina. Ya Allah masyaallah. Urzuqna wa iyyahum ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban nafi'an wasi'a wa du'a mujabah qalban khashi'a wa lisanan dzakira. Yassir wa la tu'assir tamim bil khair. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wa lil muslimin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban nafi'an wasi'an wa amjaba qalban khashi'an wa lisanan dzakira. Yassir lana wa la tu'assir alina tammim bil khair ya biyassir kulli asir yassir muradana fadikal wasi. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla fa anta in syi'ta ja'altal hasana sahla. Rabbana atina bil ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ja'alni muqimash shalah wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wal mu'minin yauma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.